Perkenalkan, nama saya Nila Harha Najana. Hai. Bentar Nila. Kamu kok tiru sebentar. Kamu kok tiru-tiru aku gini-gini toh kok. Hai. Yang nyuruh hai gini siapa? Bapak. Walah, Bapak. Ayo lanjut. Hai. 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 Ono ngene barang hai terus. Begitu mati kok urusan selesai wis ora ono terusane. Lah wong sing apik-apik ten donya niki rak rugi. Wong bar mati wis rampung urusane. Rugi wong-wong sing do ahli berjuang, wong-wong sing uripe nggo kemanfaatane umat kae, rugi dadi wong apik. Wong bar mati wis entek ceritane. Paham apa ora to iki? Lah rugi no. Wong-wong sing do ahli ibadah kalian jungkung leh metenteng meluangkan waktu, tenaga, pikiran, gek polah saya ira karo-karoan, rugi nek rampung mati urusan selesai. Rugi. Keranten napa? Wong apik karo wong elek ning donya niki jatahe meh padha kok. Wong sing bodho karo wong sing pinter ten donya niki jatahe nggih meh padha. Ngapunten nggih, bocah sekolah-sekolah sing pinter-pinter le sekolah karo sing sekolahe bodho kae jatah uripe ya padha. Nggih. Wong sing salate khusyuk karo wong sing ora tau salat babar pisan, ten donya niki jatah uripe nggih meh padha, rata-rata nggih antara 60 70 nganti 80 tahun. Apa setiap 2 rakaat dapat tambahan umur ning donya setahun? Rak mboten to? Lah nggih. Paham apa ora to iki? Jatah urip ten donya niki sami. Wong sing sregep ngaji karo sing ora tau ngaji jatah mangane ya padha. Sing ora tau ngaji kae sedina leh mangan ping 3, lah sing sregep-sregep ngajine nek mangan sedina ping 70 nggih. Ora mboten. Jatahe padha kok teng donya niki. Sing ora iso golek dhuwit, ngapunten dadi wong melarat. Kuate ming tuku kasur sing murah, nggih kasure welek, wis nganti bedah rojah-rajah se dienggo turu. Kae jatahe turu sedina sewengi 8 jam, iya ngorok. Lah sing pinter-pinter dhuwit garing ngeruk kae. Wong bathine sedina sak miliar kae. Kowe kasure iki regane nganti 100 juta, 200 juta mentul-mentul mendut-mendut, kira-kira nek turu ilere entuk pirang ember. Lha rak padha to. Ten donya niki jatahe meh padha. Wong Bumirejo sing sawahe ciut karo sing sawahe amba, jatahe meh padha kok. Sing sawahe ciut lek mangan lak ngangge sendok nggih. Lha sing sawahe amba-amba tane amba-amba kae napa nek mangan nganggo sekrop? Apa langsung nganggo molen ngono? Mboten. Jatahe ten donya padha kok. Lah mula nek begitu mati urusan selesai, lah wong apik-apik, wong-wong sing do ahli berjuang rugi. Padha-padha ngono, aku moh dadi nggih, padha-padha ngono aku moh dadi kaya ngene iki. Ngopo tak ewangi Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Sumatera, Kalimantan, kelayapan ra karo-karuan ninggal bojo, ninggal anak, ninggal bocah-bocah. Gek sayae ora karo-karuan kae. Ngopo lho, urip diseneng-senengke, ditutuk-tutukke. Padha-padha ngono aku yo milih dadi camat, Kapolsek dan Ramil karoan bayarane cetha. Ngopo direwangi petentengan panas-panas teko Bojonegoro tekan Wonosobo gek metuki wong jemburin-jemburis. Enggak, I love you. Lah rugi to wong sing waktune dienggo njungkung ibadah, waktune nggo berjuang nggo masyarakat kae bar mati wis entek urusane rampung. Rugi padha-padha urip ning donya diseneng-senengke. Ditutuk-tutukke le seneng-seneng. Bar mati wis entek ceritane. Rugi. Maka Bapak Ibu, kalau kita ingin mendapatkan penghargaan dari Allah tentang prestasi dan prasasti kita,
bukan di dunia tempatnya. Tapi besok setelah dihidupkan kembali, dibangkitkan kembali sesudah mati, saat itulah Allah akan memberikan balasan dan penghargaan seadil-adilnya atas prestasi dan prasasti kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Saged dipahami nggih omongan kula? Ngono. Nah, berikutnya nggih sekedap berikutnya nggih. Hijrah itu perjalanan. Napa, Bu? Nah, ini pelajaran buat kita bahwa hidup itu perjalanan. Ya namanya jalan itu mesti maju. Jenenge wong mlaku niku mesti maju, kecuali wong tandur. Mumpung urung dibantah. Engko lek aku ngomong wong maju, wong mlaku ki kabeh maju, mesti ana sing bantah. Tandur karo wong ancang-ancang. Lah lumrahe namanya jalan itu pasti maju. Bu. Bu. Misalnya ten dalem jenengan wonten tamu, terus tamune katuran lenggah, terus jenengan matur, monggo lenggah rumiyin nggih saantawis kula tilar ten wingking. Ngoten niku jenengan nek ten wingking mlakune maju apa mundur? Oh mundur nganggo spion ngene. Nggih tetep maju najan ten wingking, namanya jalan kok. Sebentar ya, saya tinggal ke belakang. Ngoten niku mlakune mundur apa maju? Ya tetap maju walaupun ke belakang. Namanya jalan itu mesti maju. Umat Islam dididik hidup ini harus selalu lebih maju. Jangan sampai mundur hidup ini. Berpikir ke depan. Menatap ke depan. Jangan hanya ingat masa lalu saja. Tapi juga harus mempersiapkan masa depan. Sekali waktu masa lalu diingat-ingat untuk diambil pelajaran, diambil hikmahnya guna memperbaiki diri. Keburukan di masa lalu jangan sampai terulang. Kekurangan di masa lalu harus diperbaiki. Tapi jangan sering-sering. Mbah paham porang ini iki. Kita harus lebih memprioritaskan masa depan. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, ringkes-ringkes mawon, waktunya tinggal 5 menit. Sama nyumbang biro kok rewel. Muslimatan urunan 20.000. Rewel. Masa depan kita itu ada 2, ada masa depan duniawi, ada masa depan ukhrawi. Ada masa depan fid dunya, ada masa depan fil akhirah. Makanya kita diajari doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Ada masa depan sesudah mati, ada masa depan sebelum mati. Ada masa depan akhirat, ada masa depan dunia. Bapak Ibu, penjenengan kalau saya ajak bicara masa depan, itu yang terpikir oleh penjenengan masa depan sesudah mati atau masa depan sebelum mati? Jenengan lek kula jak mikir masa depan ngoten niku lho, kira-kira sing jenengan penggalih niku masa depan akhirat napa masa depan donya? Jenengan leh nuturi putrane, le pikirke masa depanmu. Ngoten niku sing jenengan maksudke masa depan akhirate napa masa depan donyane? Para lambe-lambe lamis yang saya hormati, kita itu jarang sekali memikirkan masa depan akhirat. Bal tu'thirunal hayatat dunya. Bu, kula sering damel gambaran ngeten. Dunia ini simbolnya bayaran, akhirat itu simbolnya ganjaran.
Jenengan cara ditawani ngoten luweh milih ganjaran napa bayaran? Umpami wonten undangan kalih, waktune sareng, mboten angsal dindugeni kalih-kalihe, harus didatangi salah satu saja dan tidak boleh diwakilkan. Enggak boleh didatangi dua-duanya. Satu undangan dalam rangka mendapatkan ganjaran, satu undangan lagi untuk mendapatkan bayaran. Satu yang undang langsung Allah. Hayya 'alas shalah. Itu Allah yang ngundang, yang datang dapat ganjaran 17 derajat. Nah, satu undangan untuk mendapatkan bayaran. Sing ngundang kepala desa. Sing moro entuk bayaran 1 juta rupiah. Ngoten niku jenengan kira-kira milih 17 derajat apa 1 juta? Lah kok 1 juta wong 100.000 wae mbok parani kok. Padahal ngapunten enggak, kita harus cerdas dalam memindset pola pikir kita. Duh, paham pora aja ngomongin ini Pak Camat. Dunia itu sifatnya hanya mungkin. Sementara akhirat itu sifatnya pasti. Dunia ini hanya kemungkinan. Akhiratlah yang merupakan kepastian. Jadi apapun yang akan terjadi dalam kehidupan kita, mulai sekarang sampai nanti kita mati, itu hanya merupakan kemungkinan dan kemungkinan. Maka kita mau melakukan apa saja disuruh bilang insya Allah. Kalau Allah menghendaki, karena nggak ada yang pasti, nggak ada yang bisa memastikan di dunia ini. Hanya mungkin kok. Mulane arep ngopo wae kudu insya Allah. Kalau Allah menghendaki. Banyak orang yang merencanakan sesuatu sudah mateng, ternyata nggak jadi. Wonten apa mboten? Ngono. Nggak ono pasti. Kadang ono ngapunten ya, bocah lanang wadon wis padha senenge, padha tresnane. Tir padha irenge, sir padha kentire. Wis to, kabeh wis setuju, wong tuane setuju, keluargane setuju. Nyatane ya ora dadi bojone kok. Wonten apa mboten ngoten? Lah engke sing wis padha senenge kae le pacaran nganti 12 tahun, urung mesti dadi bojo. Ibu-ibu ngapunten, yang sekarang jadi suami ibu itu dulu alternatif keberapa, Bu? Di luar rencana. Ngono lho. Kadang ya padha senenge iso nikah, gambarane mesti bahagia. Enggak mesti. Padahal janjine seia sekata, sehati sejiwa. Sehidup semati, sevisi semisi. Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku. Sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau. Mbel gedes. Iso nikah tenan dadi bojo, nyatane apa mesti bahagia? Ora mesti. Kadang bahagianya hanya di permulaan saja ketika masih dianggap sebagai bulan madu. Setelah itu yang datang bulan-bulan empedu. Apalagi kalau nikmatnya sudah dikredit lebih dulu. Begitu nikah sudah jemu. Ngono, lek gegeran seru omongane wagu wis ora lucu, tidak seindah waktu itu. Apalagi ibu-ibu kalau udah punya cucu, kelihatan layu. Dipandang malah lebih cantik pembantu. Kayak kentekan untu sing dipasang gigi palsu, ngomong adep-adepan ababe mambu ngono kuwi. Donya kok. Lho. Lah sing kuliahe pinter ora karo-karuan kae, apa mesti dadi sarjana? Ora mesti. Kadang wis rampung kabeh le kuliah, rampung skripsi, cum laude wis top. Ya meh mangkat hari itu di wisuda menyandang titel sarjana. Mangkat yang kampus arep wisuda kurang 20 meter diambung truk. Ngono lho Bu. Woi. Rencana wis mating-mating ra karo-karuan belum sempat terjadi keduluan mati. Ada orang yang lama enggak punya rumah, pengen bangun rumah. Bisa bangun rumah jadi, belum sempat ditempati, pasang instalasi listrik, nyoba nyambung kabel ke setrum. Planningnya bangun rumah 3 lantai, iso bangun rumah 3 lantai. Dadi bareng ngarep
dinggoni sisuke bengi syukuran. Nyoba munggah lagi tekan lantai 2 kebreset jeblok. Menabung untuk hari tua, tabungan dapat banyak. Ternyata belum tua sudah. Kadang belum mati sudah kena kompli. Karo sembarang panganan sing disenengi wis ora wani mengkonsumsi. Suguh sate dihindari, sing digoleki mung trimo iwak teri. Kasinen sithik tensinya. Mangan cumi-cumi alergi, kena sambel goreng ati asam urat kambuh. Ginjele keserang seminggu cuci darah 2. Suguh wedang legi njaluk ganti soalnya duwe pabrik gula sendiri. Istri masih cantik udah disfungsi ereksi. Nyedaki bojo malah disingkiri. Najan ngombe obat kuat ya tetep ra iso tangi. Donya kok ora ono sing pasti, tapi nek akhirat itu pasti, mati pasti, alam barzah pasti, hidup sesudah mati pasti, surga pasti, neraka pasti. Siapa yang masuk surga pasti mulia, pasti bahagia. Siapa yang masuk neraka pasti sengsara, pasti menderita. Lek donya iki ora ono sing pasti. Hanya kemungkinan mula donya ku wang sinawang. Non donya kok kadang sing tumpakane Mercy kae mbrebes mili, sing numpak becak iso lincak-lincak. Sing numpak pesawat kae strese kumat, sing nyurung gledekan iso cengengesan. Sing turu hotel tengel-tengel, sing turu gerdung guyang-guyu. Sing lawuhe sate tele-tele, sing lawuhe gerih mendeh-mendeh. Sing omahe gedhong kae atine kobong, sing omahe gedhek kae iso leh guyu lekek-lekek kok. Ngono lho, Bu. Sing bojone ayu, sirahe ngelu, sing bojone elek iso termehek-mehek. Mula ngapunten lho, ning donya kok sing entuk hadiah kadang malah susah, sing entuk musibah malah bunga. Ana lho entuk hadiah malah susah. Arep ngomong ngono nganti onto. Lah ya wong sempurna seprene keliru sepisan wae kok mbok guyu. Aku ki dudu malaikat kok. Ya mesti ana kelirune leh ngomong. Entuk hadiah malah susah. Ana. Ke umure wis 70 tahun entuk hadiah touring Australia. Malah susah. Lho kadang ana wong entuk hadiah umroh malah susah. Hadiah umrohe 20 juta malah susah. Soale mikir nggo selametane. Mikir nggo ngurusi paspore, mikir oleh-oleh, ngono lho. Entuk musibah kadang malah bunga. Ana wong kebanjiran musibah banjir, malah bunga. Entuk sembako, entuk minyak goreng, entuk mie. Oh, disoteng wartawan mlebu TV song guyu karo dada-dada. Lho, mula nek nang donya iki wong sing melarat-melarat ki wani ngece wong sugih. Halah urung mesti wong sugih uripe luwih penak timbang wong melarat. Pancene tenan. Tenan kok. Urung mesti. Sing mangane no restoran mewah kae luwih nikmat timbang sing mangane ning tengah sawah. Mangano ning tengah sawah kae nek ora mikir utang nikmat. Mangan ning restoran mewah ge uteke bek utang kae. Keselek. Ge entuk 2 sendok ae iso keselek rung wong watuk. Ge sing watuk suarane persis wong sing diutangi. Urung mesti sing turune no spring bed kae luwih tanek timbangane sing turune no pring kriyet. Lho turu no pring kriyet ngipine budal umroh. Turu no spring bed mentul-mentul mendut-mendut ngipine dioyak-oyak gendruwo. Ayo. Iso sampean. Alah urung mesti dadi camat luwih penak timbangane dadi rakyat biasa. Iki tenan kok kuwi nyatane. Nyatane tenan. Lha sampean arep sak polahe bebas sampean. Coba dadi camat. Ning donya iki ngono kuwi. Tapi ning akhirat ra iso Bu arep ngono ra iso. Wong mlebu neraka kok arep menghibur diri. Ngece karo sing no swarga. Lah urung mesti no swarga luwih penak timbang ning neraka. Nah ra apa-apa ning neraka kawitane lara, suwe-suwe engko rak yo biasa nek wis adaptasi. Ning neraka kok adaptasi. Ora iso di sana itu pasti. Kalau di dunia hanya mungkin.
Makanya kita harus bijak dalam bersikap. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Cari kebahagiaan akhirat sebagai prioritas hidupmu, tapi jangan lupakan bagianmu dari dunia. Dunia ini tujuan antara, sedangkan akhirat adalah tujuan utama. Bukan berarti nggak oleh mikir ke dunia. Halo? Malah ngingeti cah cilik kok. Dilanjut betul? Lo bukan berarti orang entuk mikir ke dunia. Yang ndak boleh itu kalau dunia ki dadi tujuan. Bapak Ibu, tujuan utamanya tetap kebahagiaan akhirat. Insya Allah kapan-kapan kalau sambung. Lho wektale gek pun jam sementen kula ngajine meh 2 jam niki pun. Dereng, kurang yang ngundang meleh. Nggih pun. Sarung. Ya udah ayo anak-anak siapa yang siap? Biar enggak ya udah sampean enggak apa-apa. Ayo kene sampean. Iki satu karo cewek. Heeh. Sini cewek. Sini. Ya Allah. Duh. Niki wis ana sing tekan kene. Nggih sampun, 3 dulu. Halo. Kamu loh. Ini kan udah pernah ketemu sama Abah. Udah toh? Eleng aku, duduk dulu. Kamu duduk juga, duduk dulu sayang. Duduk dulu. Kamu sini. Salim dulu nak. Pinter. Alah urung karuan disangoni kok. Salim. Donya ki ra mesti le. Mbok salim, mbok sungkem cucup tangane urung mesti disangoni sampean. Tenang, tapi iki pancen didikan akhlake wong Bumi Rejo. Putrane tepuk tangan untuk Bumi Rejo luar biasa. Jen, ayo le, salam dulu ke jamaah, ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Izam. Rumahnya mana Izam? Kongsi itu mana Zam? Bumi Rejo. Oh Bumi Rejo. Dukuhan atau dusunnya Kongsi. Izam kok ngacung dhisik dhewe kepengin apa? Sarung kalih arto. Zam kok langsung tes ngono to Zam. Ya disamar-samarke apa Zam kok langsung sarung kalih arto. Lah sampean kok ngerti nek arepe entuk sarung karo arto? Delok teng TikTok, Pak. Dadi pengen kula. Oh, ndelok teng TikTok dadi pengen. Berarti ki Izam ki wis siap iki. Izam lak ngerti to sing diparingi hadiah karo Abah kuwi dikongkon tampil dhisik, ora kok munggah langsung diparingi sarung karo duit nyimut Zam. Sekolahnya kelas pinten? 4. Kelas 4. SD apa MI? SD. Nizam iki dinoe apa Zam? Iki dinoe apa iki? Minggu. Oh, Minggu, sekolahnya libur. Cita-citane apa Zam? Tentara. Tepuk tangan. Ini calon anak buah Pak Dan Ramil iki kok. Dadi tentara le ngaji wis Qur'ane wis khatam apa dereng? Dereng. Tekan juz piro Zam? Masih jilid 4, Pak, kula, Pak. Mosok saya jilid 4 Zam. Nggih. Dereng munggah mboten retos, Pak. Lho ngopo kok ra munggah-munggah? Bertos, Pak. Kurang derese kayaknya, Pak. Alhamdulillah, iki wong sing sadar diri yo ngene. Kurang derese ge sampean bolosan yo ngajine. Mboten ya, Pak. Mosok lek mboten kok sih tekan jilid 4. Nggih. Nizam bolosan yo? Mboten. Kancane ngarani bolosan kok. Ngopo bolos orang ngaji biasane? Mboten. Kula mboten bolos, Pak. Ngapusi niku. Bocah-bocahi. Lho kok sih tekan jilid 4 lek orang bolosan. Bertos, Pak. Oh, Izam.
Calon tentara kudu sregep sekolahe, sregep ngajine. Iki sing dienggo iki pecine sapa iki? Nganggo mic to Zam. Pecine kula, Pak. Pecine kok nganti kaya ngene to Zam. Dikumbahi kalih mak ini, Pak. Hah? Kalih ibuke dikumbahi. Ya make sing salah. Lah wong peci ireng kok dikumbah. Ge dikumbah disikat ngene Zam, digosok ngene Zam. Mboten dikum. Ya make iki ya ngono. Lah wong peci ireng kok dikum to, Mak. Mak. Engko make dipesen, Mak, nek peci ireng ora usah dikumbah, ora usah dikum, dijemur wae ngene Zam. Nah, ngene. Lah nganti kaya ngene kaya masyaallah Zam. Duwe maneh apa ming iki? Duwe melih, Pak. Oh, duwe melih. Nggih, Pak. Tesih anyar. Mpun setahun iki kayane, Pak. Pecine. Iki wis setahun. Nggih, Pak. Sing sijine isih anyar. Mpun suwe, Pak. Ning tesih tak dirumat niku. Pecine. Oh, nek sing kuwi isih dirumat. Nggih, Sing iki ora dirumat. Mboten. Kanggo apa sing iki? Nggih ngumbahi. Zam, saiki misale tak kei pilihan. Sampeyan meh tampil apa? Sholawatan mawon, Pak. Kok sholawatan mawon? Iso sholawatan. Nek mboten azan, Pak. Oh, azan wae Zam, azan. Apa tau melu lomba azan sampean? Pun tahu. Hah? Pun tahu. Tahu melu lomba azan? Nggih. Ten pundi? Teng kali beber. Terus Mpun ping setunggal tok, Pak, kula. menang apa kalah? Kalah ya, Pak, kula. Ora entuk juara babar pisan. Bertos kula bertos. Juara harapan ya ora. Mboten. Coba tak rungokke azanmu piye? Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wes Jam wes, penak aku nek dikalahke berarti jurine sing ora beres Jam. Apa jurine ora krungu ya Jam ya? Jam. Bapake kerjane apa Jam? Ngelas niku napa ndalan, Pak? Ngelas dalan. Nggih. Maksudnya ngelas dalan ku piye Jam? Pinggiran dalan, Pak, pinggiran dalan tol. Pinggiran dalan tol. Nggih, Pak. Dilas. Nggih. Ten pundi le ngelas niku? Teng Jakarta kayane, Pak. Oh berarti saiki bapake ora ning omah. Mboten teng omah, Pak. Bapake kerja. Kerja. Pulangnya biasanya 5 tahun. kuwi ora kerja Jam, kuwi minggat kuwi Jam. Bertos, Pak. Berarti ki bapakmu 5 tahun urung mulih. Ah, bertos pulangi kapan? Cok surprise. Oh, sok-sok surprise. Terakhir pulang kapan? Wingi pas Idul Fitri kemarin pulang. Mboten, Idul Adha? mboten. Bertos, Pak, kelalen kula. Lho sampean kelalen karo bapake? Tau nelpon ora? Tahu, Pak. Dikirimi duit karo bapake. Nggih. Ya wis bener dikirimane duit bapak digunakake sing apik, sing Nggih. pinter ya. Nggih. Heeh, ya wis. Liyane azan apa? Hobimu apa? Kesenengane Ijam apa? Mancing. Engko sampean dadi tentara mbok tinggal mancing ae kon jaga Jam. Tak paringi sarung nggo ngaji ya. Nggih. Kene paringi sarung nggo ngaji. Kene. Sarunge cap apa Jam? Nggih. Cap apa kok nggih? Cap mangga niki. Ya cap mangga kata-kata ayo sapa ora? Ayo. Mboten saged kata-kata. Ya ora sida tak kaib sarung. Oh, Sing diparingi iku sing ana kata-katane kaya no TikTok iku Jam. sarung mangga maer. Maher ki apa Jam? Apik, Pak. Oh apik. Maher sak isi-isine. Sarung mangga maher. Sarung mangga. Cara mriki keren. niku maher niku top ngono ya. Nggih. Oh, ya tak eling-elingi Pak Camat. Maher. Ono kata-kata maher. Azanmu tapi kurang maher Jam.
Nggih, Pak. Mboten napa-napa. Belajar ya Jam ya. Nggih. Ya ora usah oke-oke Jam, wong adanmu meng ngono. Nggih, mboten napa. 150. Suwun, Pak. Wes kuwi wis kena nggo. Salim Pak Camat. Nah. Salim kabeh kuwi wis nyangone diwakili Pak Camat. Lah piye wong dan ramel ra nggo dhuwit. Matur suwun ning Pak Camat dulu. Matur suwun, Pak. Pak Camat. Pak Camat. Dongake to. Dongake to. Ben menang. Mugi-mugi Pak Camat piye ngono kok. Mugi-mugi Pak Camat paringi sehat, waras slamet. Bojone papat. Krungu Bu Camat iso diselentik kupingmu. Lho, kae lho. Nang Bu Camat nongkon, ayo njaluk ngapura Bu Camat, ayo. Ngapunten Bu Camat. Ayo ngapunten meneh. Ngapunten Bu Camat. Bu Camat, iki nek ora sampean paringi arta, dongane ora dicabut kae. Moro Bu Camat kono. Njaluk ngapunten, cium tangan kae. Cium tangan kae. Kadung diamini wong sakmene akeh kok. Ayo kono. Srene. Ayo gek ngapunten dicabut kuwi dongamu kuwi. Ayo. Ngapunten Bu Camat, ayo. Ngapunten Bu Camat. Ayo dongake piye? Dongake. Pun gayaan tak dereng. Garwane siji wae. Gandane siji mawon. Garwane siji wae. Siji wae. Nganti swarga. Nganti swarga. 50.000 untuk swarga Bu Camat. Wis kono. Bocah kok ora ngerti nek Bu Camat no kene kok. Ya Pak Camat yo seneng-seneng wae Pak Camat. Ayo kamu sayang, berdiri kamu. Nah, ini anaknya siapa? Ini anaknya siapa cantik? Mama. Oh, anaknya Mama. Anaknya Mama saja apa sama ayah? Mama. Kamu manggilnya ayah apa bapak? Ayah. Ayah. Yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Bapak. Kok ono ayah ono bapak? Kamu manggilnya ayah apa bapak? Ayah. Nah, ayah. Terus yang nyuruh kamu naik panggung siapa? Anwar Zahid. Oh, Anwar Zahid. Anwar Zahid itu orangnya mana? Kamu namanya siapa? Mbak Nila. Mbak Nila. Mbak Nila kok cantik? Yang makein jilbab, yang makein baju siapa Mbak Nila? Mama. Mama. Mbak Nila kesini sama siapa? Bapak sama mama. Oh, bapak sama mama. Mbak Nila sekolahnya di mana? TK kecil. TK kecil. Lah terus besarnya kapan TK-nya? Gak tahu. Oh, gak tahu. Mbak Nila mau ketemu sama Abah Anza. Mau apa sayang? Sarung. Apa? Sarung. Terus mau dipakai apa sarungnya? Buat bapak. Iki asli iki kongkonane bapake iki. Bapak iki yang ngono, bapaknya mana sayang? Oh, bapaknya di sana. Sama bapak disuruh naik. Disuruh nyanyi apa disuruh ngaji? Apa Ceramah. disuruh ceramah? Emang bisa. Susah loh ceramah. Kamu bisa? Yang ngajari siapa? Bapak. Bapak. Bapaknya bisa ceramah? Hah? Bisa? Yang ngajari bapak apa mama? Bapak. Mbak Nila kalau sudah besar nanti pengen jadi apa? Bu Ustadz. Bu Ustadz. Pengennya jadi Bu Ustadz, makanya sekarang udah dilatih sama bapaknya. Minimal yo kena digoleki pekayaan untuk sarung. Judulnya apa ceramahnya? Asal. Hah? Ceramahnya apa judulnya? Itu. Apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, ayo mulai ceramahnya. Ayo hadap ke sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Perkenalkan, nama saya Nila Harha Najana. Hai. Bentar Nila. Kamu kok tiru sebentar. Kamu kok tiru-tiru aku gini-gini toh kok. Hai. Yang nyuruh hai gini siapa? Bapak. Walah, Bapak. Ayo lanjut. Hai. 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 Ono ngene barang hai terus. Wah. Kepada Dewan Juri yang Mana dewan jurinya? kepada Abah Anda yang Nila hormati Nila juga apa sayangi kok. Terus. dan teman-teman semuanya yang Nila sayangi. Nila. Masa temanmu tua-tua itu Nila? Itu tua-tua itu temannya Nila semua? Hah? Terus lanjut. Abah Anda sehat? Sehat lah. Sehat. Teman-teman semua sehat? Senang gak? Kalau senang, ayo baca hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aduh, yang sini belum kedengaran. Sekali lagi yang kompak. Nila, yang situ itu mah nggak denger. Itu nggak denger itu. Ayo sekali lagi yang kompak diajak. Sekali lagi yang kompak. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo bareng-bareng. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nila. Kok suaranya sampai serak-serak gitu? Kenapa? Karena aku bisa. Karena apa? Bisa. Bisa. Terus yang ngajari siapa yang ngajari itu? Bapak. Walah, bapak iki ya lumayan no. Ayo lanjut. Sengaja saya goda. Wow, kompaknya. Nila sayang deh sama teman-teman. Nah, teman-teman juga sayang sama Nila. Teman-teman sayang gak sama Nila? Sayang. Kan sesama teman harus saling
sayang, harus saling sayang. Sekali lagi, harus saling sayang. Dan Ayo lupa ya. Lupa ya. Allah dan Allah. Hah? Lupa. Ya udah kalau lupa segitu saja ya sayang ya. Ngajinya pinter, sekolahnya pinter. Nanti biar jadi Bu Ustazah. Ya? Nah, kamu mau sarung? Dikasihkan bapak. Sarungnya cap apa? Sarung mangga. No, sarung mangga. Sini sarungnya. Ayo. Nek sarung mangga nggak mungkin lupa kamu ya nilai yang. Ayo, sarung mangga, bisa nggak? Sarung mangga. Sarungnya dipakai. Mangganya? Mangganya. Sarung mangganya dipakai. Dipakai apa sarungnya? Buat bapak. Buat bapak. Pinter. Duh. Anak kecil itu nggak boleh dikasih duit banyak-banyak. Kamu kalau sekolah biasanya dikasih duit berapa sangune? 2000. Lah iya kan 2000. Udah minta sangu sama Pak Camat dulu aja. Kamu nanti jadi anak pinter nih, sarungnya tak bawakan dulu nilai. Loh, cium tangan kalau dikasih duit. Nah, terima kasih Pak Camat. Terima kasih Pak Camat. Semoga Semoga Pak Camat Camat semoga Pak Camat sehat ya. amin. Wes 50.000 ae kok sehat. Sehat Pak Camat. Sama dikasih abah 100.000. No kan udah dapat 150. Tandur telung kesuk. Kamu ngaji yang rajin ya sayang ya. Biar bisa jadi Bu Ustazah ya. Siki sing anu ki ya bapake kok. Dah. Alah. No, kamu kan sudah pernah tampil sama Abah. Dulu kamu tampil apa? MTQ. Ini pinter ini MTQ-nya. Sekarang waktunya udah siang. Kamu mau tampil apa lagi sekarang? MTQ lagi. Waktunya udah jam segini sayang. Satu ayat aja ya udah ayo. Ini udah pernah tampil bareng sama saya. Saya ingat. Ayo duduk nak. Duduk namanya siapa lupa apa? Ainaya. Ainaya sekarang kelas berapa? Kelas 4. Masih kelas 4 ya. Udah pernah juara. Udah, ini udah mau lomba lagi. Mau lomba lagi di mana? Ainaya. Lupa. Tingkat apa lombanya? Tingkat kecamatan. Tingkat kecamatan. Udah pernah juara? Udah. Juara berapa? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ya Allah. Kan Ainaya tahu nggak videonya yang bareng sama Abah itu viral? Iya tahu. Rame tahu. Kamu udah cantik, suaranya bagus. Ayo sambil duduk nak. Ayo coba. Ini bibit Qoriah Wonosobo ini Pak Camat. Keren ini. Kamu desanya mana Ainaya? Klesman. Masuk kecamatan ini sampean. Yang enak nanti tak mintakan duit yang banyak sama Pak Camat. Pak Lurah lo waya pembagian ini sembunyi ke belakang. Tahu aku nek modalnya urung balik. Tapi ya aja sembunyi Pak Lurah. Oh eneng Pak Mantan mboten penak. Alasan Pak Camat anak buah jenengan. Ayo Nduk, Ainaya, ayo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka 'anil anfal.
Bu ampun bubar rumiyin donga riyin Bu mantun ngenten doa nggih. Ampun bubar rumiyin. Fattaqullaha wa aslihu zata bainikum wa ati'ullaha wa rasulah wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Udah satu ayat. Hah? Udah satu ayat. Harusnya kamu kalau satu ayat pakai yang nada tinggi aja Ainaya. Coba yang nada tinggi sekarang. Yang nada tinggi langsung ayat tengah-tengah. Yang nada tinggi. Langsung yang jawabul jawab. Hah? Sampai Pelajarannya belum sampai. Sampai yang mana? ayat 2. Ayat 2. Ayo coba kayak apa? Apa pengen dengernya itu yang nada tinggi. Ayo coba. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Nah sekarang sholawatan. Ayo sholawatan bisa enggak? Bisa. Ayo sholawatan yang nada tinggi. Sholawat apa? Asghil boleh. Asghil. Asgil kali apa? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghilil zalimin bizalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nah, kamu belajar terus ya sayang ya. Ini yang kemarin ketemu saya enak kok Pak Camat. Ada nada tingginya. Nah sarungnya mana? Masih ada sarungnya. Nah udah. Nih sarung mangga. Ayo kayak yang kemarin. Ayo Aina. Ayo. Ubur-ubur ikan lele. Heeh. Orang Indonesia